Aduh, ayo ki nang ndi ta kira teko-teko. Halo, yuk. Iki lho. Ku nang ndi? Gurek wis ngamuk-ngamuk ki lho. Iya Din, kok iki aku jek ngenteni feeder ket mau feedernya rak teko-teko. Oh alah, dari misalkan pikir gak teko-teko, mending ki nggo aplikasi iki lho. Apa jenenge? Gojek. Emang iso cepet yang kuwi. Yo jajal dhewe sih soalnya jarene wong-wong yo apik, cepet ngono lho tekane. Oh iya wis, aku tak jajal sih. Wah, wis tak pesen iki, semoga bar iki langsung teko. Wah, cepet banget. Ngojek iku aplikasi nomor siji, soale kabeh permasalahan iso diatasi nganggo ngojek. Ngojek saiki isih ana promo 20% kodene pelajar Indonesia. Ayo nganggo ngojek saiki supaya uripmu dadi luwih gampang.